Ndang serak. Sing budi yo jenenge wong. Bagong, jedor, gajah oling gedhi kok. Gedhi yo jenenge. Buah gedhi lho wis niki. Buah gedhi jenenge buah naga. Oh, wis mana kae. Ana buah naga bel, buah naga iki duwe siyung nyembur geni. Lah kuwi lek arep mangan ini sembur wus ngono gosong. Kuwi ane buah naga. Aja buah naga. Jeruk nipis lah wong sing kuwi. Kok jeruk pipis piye, Bang? Jeruk memang iso pipis. Ini omong sing nabel. Jeruk pipis. Berarti jeruke pipis sur ngono, kaya dirimu krocok ngono. Piye to? Jeruk pipis ora Jeruk nipis. pipis diri iki ketipisen. Jeruk nipis Kakung. Walah jeruk pecel. Itu sing dirah banyune terus-terus Iki wedang enak lho. Jamane jeruk kirau. Liyane jeruk Saya jeruk. apa? Ora apa batu ora batu. Apa neh? Tumo. Iwak wader. Ceplukan. Kenikir. Dong telo, dong gedang, dong randu, brambang, bawang, uyah, micin, tambah lombok, gerus, corek-corek, bebek lambung. Apa? Ora kene buntere iki lho. Empuk. Sapa emplok? Ah, apa to jenenge ini ki apa kayak bolong tengah? Ora. Bunder seser kang kuwi. Bal. Lah apa bunder seser ora rodo. Oh, buah kuwi buah. Oh, buah bunder seser. Buah apa? Apa to omong? Buah pir.